Jane sida porang kamar mandi kok suwi menra wis. Jereke njaluk jatah nyebul. Ngene iki siap. Mas. Ngapa lho, Dik? Suwi men lho. Sudah nyebul apa ora? Ya sik to sabar to, Dik. Enggak sabar ae ket mang. Kesuwen lek ngenteni. Sembarange dhisik kaya diresiki, terus ben higienis ngono lho. Ndak wis resik. Wes. Wis wangi. Ya jelas to genah biasane wis ngono kae. Lha ya pokok sik minggu. Oh iya. Jane lek omah ngene iki ya nang atike ya ayem. Omah iki ya ketok adem. Lah iya, ora kesepian kayak biasanya. Nah ya, ini ya cuma curiga. Aku tuh ora curiga lho wisan. Aku siap loh. Aku ki ya wis siap lho. Tapi beraya lawange ditutup. Enggak sana. Ditutup men lek no. Wong ki wong ya sak omah mek wong loro ae ket lawang njaba ya wis ditutup mbok bene nyapa lho. Enak asise. Sensasine iki beda lho lek ditutup karo ora. Masa odor. Yang lain aku lek odor. Bismillah. Ditutup. Tutupen. Tapi kengko ya rame pisan lho. Stop gampang, los. Oke. Halo. Halo. Sopo lo, bengok-bengok ki? Yunda roh lo. Halo. Beh. Mak lo. Belum. Sik tak ongae lah no. Sak sida lek iki. Yo sik to, diungak dhisik sapa ki keperluane nyapa paling yo dilut ndang tak kono milih ngono lho. Ndak kelar apa oke. Sopo jane mertamu ya ini iki? Dia aun wayah. Ganggu ya. Sik ya, sabar ya. Ayo Toren mlaku rada cepet ngono. Kalem pentil iki lho, dibanter-banter. Kate nyurunge lho. Oh, ngene lho. Hah. Ini godak apa ora kowe iki? Ngarit. Waduh silahku iki. Mulane wong iki lek wis tuwek iki lek bloke tutup abang barang ngene titik-titik ae. Ya wong sing ngongkon ya awakmu ngono lho nyene. Ngongkon kene yo gelok Ren. Ya, kek ndang gumleh kok rono neh iki. Rono neh nyandi. Ijinan ae darset neh. Dijinane apa ndek duit kowe? Piye to Nyil? Ya ketuane awakmu ya harusnya mengikuti kemauan anak buahmu Nyil. Lah anak buah kene ngapusi kok. Lah ora Nyil, aku wis ora tau ngapusi saiki. Iya. Sorry Ren. Sejauh saya kesor iki to Nyil. Tengku mules Ren. Kat kosor kuno mungkin lho. Alhamdulillah yang rumah tak mari. Lah wong
Ora lho kowe iki ngriyen kok arep ngejak rono neh iki piye karepmu iki lho. Kan cek magak to Nyil, nek ditambahi malah penak lho. Solo. Apa yo ngono ya, Rek? Iya. Heh, aku iso jak ngono ki. Lah iya. Aku ya gelem lek ngono kuwi. Lah iya rono yo. Bablas ah. Iki tulehne sik to Nyil. Maksud dule ini. Lah terus piye? Tapi lu sak bayar awakmu lho ya Nyil ya. Heh, wis to lek dhuwit sik los, unyil dhuwit sik los. Oke. Sing penting siji, aja norno. Ngono. Ketuane aku, maekeh dhisik kudu aku. Iya, wis to aku mek ngetutne tok pokok nambahi mumpet iki ben rada pas ngono Nyil. Oke, yo. Iki unjukno sik no. Wah, semono kon ngunjukne yoga no. Bodi dhewe ngunjukne. Bodi abot kok. Ini. Jani lho. Res, jadi kok dak gudak ngono lho. Bisa ngene jar dadi ketua. Piye lagi? Dalane ndek roto malah kayak ngene ta Nyil. Disadar-sadarne. Ya wis. Yo. Untrang kulun ngono. Piye lho Ren Ora mau pasne lho Nyil. Wis pas kowe lek ngrepoti akeh. Ngono pengen melu aku ngarep dhewe ora. Kaya ngene dadi lho. Ndang awakmu sing ngapal dalane dhisik wae. Repoti ya Nyil piye iki rasa munggah lho. Tok karepmu. Jane lho. Nek dilujane motor kabeh yo ning omah. Wong tunggu mobil lho nih. Halo. Lah ya batin kok ndak muni lah kok tuk ngono. Sing muni yo cangkemku iki. Sampeyan tas nyapo lah dik sawiram iki lho. Tas nyapo apa? Lho yo ning pawon lho nyapo lho. Karo dene nyapo lho yane rene iki kowe. Ya nek penting lho Pak Lo. Penting apa? Nah aku sik repot iki, Bu. Wis to, pokoke aku iki njaluk tulung tenan Pak Lo. Kayak wis Wis nyapo? karek mak sret ngono. Sik nang kene lho dhisik. Aku wis sak penting tenan Pak Lo Johan. Iya, entar nang kene dhisik tapi Aku sih suwi-suwi ya. ora. Sini nang sak penting aja kok. Repot didik rak nek tinggal blas lho. Kok Sopo Mas? Anu, sapa ki jenenge? Kabul. Oke Pak, kok omongi lek repot ngono. Wis mangkane tak kon ngenteni ning emper kae. Yo mesin dikabul. Penting awake dhewe panggah sidong wis lah ra betah kuyukan kok. tablet nonton. Tak omong nih. Engko sing diparani sak ndak ning omah lho. Sakne lho. Oi. Piye maksude? Kabul sing sakne. Tak kira sakne kuwi. Halo. Weh, ora lho. Wis tak omong tak kon ngenteni dadak celuk-celuk ku lho. Ora kok omong tenanan lek. Tak omongi. Kasih daneh iki kok. Gak kelar aku. Masane wis ping pindho malah tas sido-sido iki. Alhamdulillah. Urusan selesai kabeh. Iya toh? Oh. Pamintaku ni masih doase.
Salam ngoten yo apik apa. Atut runtut tancah reruntungan ing selino sakwa Wis suwi awakmu ning kono mau. Oh, Mbah. Kok iso mbah piye to iki jane? Pak maksude, lho sampean tak rungok-rungokne kok enak ngomong werdu ngono lho. Apane? Ya suarane sampeyan to, Pak. Oh, alah ura-ura to. Heeh, kita lagi bagian lho sampean. Ya jelas no. Ya semenjak sampean iki tak angkat dadi anakku gelem aku ya malih semangat urip neh dadi ora dhewe ngono lho Cek. Oh alah ngono to, Pak. Tapi lah awakmu tak dadeni anak angkatku Pak ya ikhlas. Yo ikhlas lho, Pak. Wong nyatane duit dudulan omah kayu tak wehne awakmu kabeh yo. Yo to? Iya, Pak. Lah iki yo rong mari ngene lho. Wis ta sing tenang. Engko lek wis wayahe mesti dandanan lho. Sejine ngono iki kena nggih usaha warung kopi ndak apa-apa. Engko liyane tokokne sapi. Arep piye-piye ki lek wong desa kuwi celengane iki raja kaya ngono lho, Cek. Kokne sapi anggo penggawean masuk ngarit ngono kan ndak nganggur ning omah. Nggih, Pak. Ini karena aku lu rasa bosa lho, Cek. Biasa ya. Ndak sampean wis sepuh kok prak yo penak ngono. Ya jelas lek sepuh kuwi. Tapi sing kurang iki sitok ketoke sih. Apa to, Pak? Ya kopi no, masa ora digeni kopi. Oh alah kopi to. Yo ning jero mosok sampean amen resik motor rekat mang pendak kesel. Ya ora lho, kita resiki engko kopine gandrene. Kok karo srecek karo ngombe kopi karo udut. Alah, dadi opine di go ning kene. Ora. Go kono nang alun-alun kono lho, Sek. Walah. Wis tak gene sik ya, Pak. Heeh. Halo. Peh. Entenono lek aku metu sak karepku dhewe lho, aja kaya omahmu dhewe ae. Kok atur aku ki. Ya ora ono masalah iki engko selak penting tenan lho Pak Loro. Sing diparani engko selak metu wong yo anu lho. Aku ki luwih penting daripada awakmu. Aku ki luwih penting. Ki lek sampe ndak tersalurkan masamu lho. Wis kapan-kapan lho engko sore apa piye lho. Dhisik mulih kono lho, mulih kono lho. Jane opo wis ndak tersalurkan iki. Kok bingung aku. Mungkin iki lek ra diwangi Pak Lo terus aku piye nasibku? Piye? Ya wis nek takon mulih apa ngalih ngono, lek penting karo aku takon iku sore. Wis ngalih tenan apa urung? Weh. Ayo lho. Beh. Nama-nama tak sopo brai kanggo tabul kanggo. Lu piye kok piye ngono kae apa yo jenah. Jerekmu wis kok kon ngalih, lah sik balik eneh ngono lho. Wis tak kon ngalih kemang. Nyatun kon ngalih ngono ra tenanan kok. Ojo ngono lho, Dik, wis tak kon ngalih iki wis metu kok. Aku sing ndak betah ngono ke. Mulai aku kamben lek nyepoti barang ki mung wis ping 3 iki kok ndak kuat. Sak sing pas iki nyetu kabul ki marai betmu.
Catu lek becir iki diomong ngono ki angel tenan. Ini goblok ngene ya. Jane orang metu-metu ki nendi lho wong iki. Larang kowe man. Ora umbrah. Halo. Ora lho, Bul. Kena wis tak omongi ta awakmu mong. Aku ijik repot. Lek penting engko sore ae bali orene. Iki lak penting tenan Pak Lomara iki. Iki ndak kena ditinggal ngono lho. Kok iso ora kena ditinggal? Kuwi lak urusanmu, diurus aku. Sing luwih penting ki aku ki lho. Iya ning aku ora kok tulungi terus aku ki nasibku piye lho Pak Lo? Ki nyapa nasibmu kok iso njaluk tulung aku kaya aku keluargamu Ya ndak ngono lho, Masku sampean kan biyen kan bos terpercaya. Alah, basa terpercaya ku lek mbiyen. Saiki kowe iki nduk apa-apa aku ya mek kanca tok, anak buah ya nduk. Ya mosok kanca-kanca nulung ya ora gelem Pak Lo. Gelem, tapi engko aku ijik repot, Bul. Kupingmu krungu apa ora? Ya krungu tapi butuhku ki saiki lho Pak Lo. Iya kowe iki njaluk tulung aku, tapi aku saiki ijik repot lho, Bul. Lek aku ora kok tulungi aku panggah ning kene ae aku. Kowe engko lek panggah ngono ae engko tak ajar lho kowe engko. Bene aku pilih kok ajar. Lah aku. Yo. Wis domongi lek engko sore kok ngengkel kono lho, ngaliyo. Wis tak Pak Lo tulungan aku. Tak totonan lho engko. Kok ndak kelar aku. Hilang selera suwe-suwe kok. Penting urip ki akeh syukure. Jadi ya duwene iki ya disyukuri. Disyukuri saenake iki lho. Heeh. Wes masak. Wes Pak, noke yo jangan diingin. Sayur dingin maksudnya. Nah, saya diingin. Ora apa-apa. Sayur dingin panggah enak. Sing penting siji wong ki dadi akeh rasa syukur, ndak ngresula. Panggah enak bareng-bareng ngono. Oke. Mas panas loh. Ada pahit. Pahit. Ya, seneng ae sana pahit tak paling. Yo ora jane, kok yo ora apa-apa wis tuwek golek kakean gula marai. Apa jenenge diabetes ngono kan. Oh iya. Malah sing apik ndak sakake gula lho, Pak. Kepahitan lho, Sih. Iya, ning kok ceblok niki tak gawane. Ora, tong ngene. Ini karo ngudut iya toh? Heeh. Ngudute ngene iki pake awet mulih lunga kae. Oh, enak ketoke, Pak. Lah awakmu apa kulino ngrokok? Ndak. Lah yo mbok ora usah. Wedok ora apik ngrokok. Ndak baik. Jinune awakmu ki yo ndang mikir-mikir golek pasangan hidup apa piye. Lah lek kuwi ndak kesusul aku, Pak. Sono panggah kaya mbiyen ae dadi untulane badolo ae. Yo ora lho, Pak. Ditanji ora kok. Yo lho, yo ta kutah to. Heh, Tamen sik domen ngomae ya lho. Mah. Ngene malah ngresiki pindho. Bolak-balik ding. Enak, Pak? Enak. Loh.
jalik tulung ngono keramu Pak Lo iki. Terus ngono kabeh. Aku bener kok ngomongin mbok. Ya wong ndak duwe iki njaluk tulung wong duwe iki. Jan yo sio-sio tenan. Sini cari tulung orang duwe daerah malam. Ndak umum pokoknya. Piye Mas? Wis tenan. Wis wonge tak tutuki ngalih lho. Berarti iki sida apa ora? Lah piye lho ngono kok ndak sida wis lumrah kok wis berarti anu wis nang pucuk kok. Apane? Ngono kok dadak diomongne. Penting iki gas ngene lho nyebule kok. Jadi mantan ya. Balik terus. Ramen lu nasibku iki. Wah, aku ora duwe, njaluk tulung wong duwe keteram. Bol. Kabul. Nyapa lu kowe iki ada bahagia ki? Bahagia apa tuh yuk? Oh, alah we nangis to. Geni ya ngapa ning apa? Jenenge aku ki ora duwe, njaluk tulung wong duwe keteram to yuyu. Yalah kowe ditagih utang to, Bol. Ora yuk. Lah terus gini ya. Aku njaluk tulung Pak Lolo yuk. Lah terus Tak akan nulungi aku malah. Ndak akan nulungi malah aku dikepu indasku loro kabeh saiki. yo ngalah, kowe mau tas ngene Pak Lo to? Mau yuk. Sik tenang. Kok kan nulungi iya lho maksudmu? Kate iso ngene Pak Lo, njaluk tulung apa? Tak akan baturi mae. Iva yuk. Oh, ala sakjane. Lah wong ning omah apa ora? Enak lho yuk manggil. Tak duduk lawang iki. Jadi aku kan ngenteni. Tak enteni radang metu-metune jadi sik repot. Terus tak dudukne aku malah digiyepu indah loro kabeh lho yuk. Waduh, lho iki liyane nyeletet tukang gwepuki. Arep piye-piye yo kowe iki anak buahe lho mbiyen, Bu. Yo tak ono. Melu aku. Lah aku digepuine to yuk. Enek aku, enek iyu tenang ae. Engko tak gebukane gentan. Kurang ajar. Wong dijaluki tulung ngono ae kok eram. Sabar ya, Bol. Oh yuk. Sepurane ya. Iya yuk. Engko lek lara tak tambakne. Tak tanggung jawab dulu. Kau cah sungglung kok rene lho. Nek anu sapa miring karo nyil rene. Ta. Kayak biasane ruwet apa ora kae? Langganku sing paling ruwet ya kuwi lho, Pak. Bocah kae lek ora diwehi pelajaran wis panggah ngono ae. Anu. Cek kon mlebu ning jero, iya to. Aku tak meneng ae omong lek aku ndek eneng. Oke. Ya atal kabeh. Padha ae. Yuk. Lagi pramontore Mbah Sentot. Lho kok saka kene wong e? Lah iya. Sanu ning jero wong tidak senono. Apa yo cek kenek? Weh, Mbah Sentot dilek tuwek-tuwek ngono kuwi ketet lho. Mosok ta nyil? Domongi kok. Wis ndang ngono lho, tanten kene kok balik rene. Nyapa lho randang mlebu iki? Kok malah bahas motor? Lah iki priya montore Mbah Sentot. Iya, pancen montore Mbah Sentot. Make wonge lho mek titip. Kae lho wonge ning sawang sor kono lho. Berarti ra nek wong nek jero. Ora enak. Yo ndak gek mlebu. Oke.
Ladang barang, Den. Kemajuan. Piye Ren? Dek ini. Dijine jan mening. Tapi mek middle tok ra nek base blas tak tok. Oh, kuwi iki dijin trutuk-trutuk ka lho. Kok kowe wong ngerti awak mrarene iso rotak-rotok. Ora ngokne lho aku. Aku lek nang omah ngono cetuk-cetuk ngono kae lho. Ora ngono kuwi tas ngono. Ruangnya berarti, Mbak. Ngomong aku sampe keturun nek ngene bae. Jadi cedek. Wah, seneng ya. Wis lek kuwi gampang Ren. Wis ngono ku lho dijening kene iki. Yang penting Lho, lak tenan to. Mandak prejengane wong loro kae kok. Yo mesti lek ruwet e. sampe nek ide ngono barang kok. Iya nong. Buka warung ngene iki kudune iki duwe ide yang cemerlang. Ayo, pancikane DJ. Kowe ora tau DJ to, Nyik? Aku lek sing DJ ku urung tau tenan lho, Ren. Ku jajal. Hah? Aku yang DJ. Yo. Wah. Ngedut. Aduh enak. Yo. Tapi aku tak salin sik ya, aku mau tas 100 lho. Aku tas 100 urung salin. Wah, ngene lho ora apa-apa. Kok salin bareng gini lah wis. Yo. Masane. Teh, ambuku lho ra enak. Jadi 200 kok ra enak pas bulan ora. Lah klambine kan urung ganti. Oh, alah. Tak ganti sik ya. Iya. Kan junceng ya. Alah, malah delok-delok mesti ora oleh. Delok elek mek titik oleh ora apa-apa. Iya. Ren, iki gawe rok iki Ren wis pantes ke arep salin kok. Arep salin sing kowe. Arepe DJ. Hah? Aman. Ngene saiki dicara pancingan omongane kono engko mari kuwi aku sing ngatasi Oke, beres. carane iki. Ayo rono ndelikno. Aku nari sampe wong di DJ ini. Masa kamu keturunan gini? Ngomongnya sekali DJ, ngomongin DJ. Dari tentu Ren. Yo kok suwe men to? Iya, sek nyepot klambi ki lho. Kita kambing lho Ren. Ayo. Ndang cepet to. Sek to, sing ngeser lho urung. Sing kesar barang Ren. Aku ora ngopo neh. BH aku ya urung ki lho. BH ki sing nggon ngendi to Ren? Ah, biasa aku lho Nyik. Oh, Bar BH berarti wis entek resik kabeh. Ije, Apa neh? pusate lho urung. Yo cek to. Pusat intinya. pusat iki ngendi lho Ren? Anak kowe. Jare meneh delok. Iya, Ren iya. Vitamin Ren. Oh iya. Apa iki? Lah mbah sentot ning kene iki. Ngono emang merenek lho yo. Piye lho aku lho dikongkon Pak E. Pak. Masa wis ngene Ren? Lah iya. Nyeluk wis Pak. Piye penak? Penak wong topi Mbah iki lho. Wah, malah bagus nih. Bagus apa ya global bener ta kok gah Ren. Wong lek pikirane kotor ngono kok tak omong. Ora kok kotor ngono Mbah. Lah wong kene ya usaha ya Nyil ya. Usaha liyane kuwi kena rumah samu ngene iki apik. Sing ngopi ya ngopi, sing apa kono ya apa kono, tapi aja panggah ngono pikiranmu ki. Tapi mekeh yo penak ya Ren. Yo. Penak gundul mlotot kuwi. Kuwi kesukaan lho Mbah. Ora duwe jeli kopi cangkemmu kono lho nyilih. Ora Mbah ora. Gak lho Mbah, meneh suk-suk kok kene arep DJ lho. Antrotok kok Mbah. Cangkemmu kuwi sing rotok. Kono-kono nunggu kono, nek sing ngopi apa arep nyapa ning kene apa arep tak gulung pisan engko. Weh, Ya Ren. kloso digulung. Ayo,
Awake mau Kereng-kereng kok. timbang ngopi pilih mekeh engko ya. Yo, mekeh kae kowe. Luyu lawange menep neh luyu. Beni lho menep. Wis kono ki tatak-tatak. Aku diluyu angkut. Giyepuin neh lho. Ora, aku tak ning mburimu. Wadah aku yo mek mung arep njaluk tulung lho yo ora ngasilne. Kowe njaluk tulung aku, solusine tak dudoi wis to. Tatak-tatak. Aku tak ngetotne ayo. Piye lho yo? Wis to, tatak-tatak. Engko tak atasane. Tenan ya. Suarane kabul neh. Lah yo, cerek sampean wis mulai. Halo. Masalah bul kabul. Halo. Kok batek kowe lho. Enek bojo tuwak ning kene. Ora lho. Wong ket biyen sampe saiki karo karyawan ate iso panggah moro tangan ae. Umpama sampean ki lek njaluk tulung wong terus kowe dikapak-kapakne apa dikaplok apa piye? Kowe ki yo trimo ta? Wong ki lek najan to wis sugih, aja lali mbiyene. Awake dhewe mbiyen ya tau wong ora duwe, kaya kabul ngono kuwi. Wong njaluk tulung ae lho. Ate ndak kok tulungi. Iki mbiyen ya karyawanmu lho, mbiyen ya iso nyugene sampean iso sapi sak menombane ya sing ngeritne kabul. Kusum. Wong njaluk tulung ngono adik ramu nyiyo-nyiyo kabul kok eram. Delon awake mrendi kaya ngono adik mentolo. Kok kapakne kuwi meng sirahe. Kadek iso sambat mumet lek gagal otak piye? Enggak biyen bocah ra ndek otak. Mungkin batu resik repot tak omongi. Engko tindak kena bolak-balik. Aku ki yo duwe kerepotan barang lho. Repote nyapa? Wong iki mung sedina adak yo jerekmu ndak duwe acara. Ya lho yo sepurane. Ilek ning kene aku mek marai kesre aku tak mulih lho. Ora usah wedi boleh njaluk tulung ngomong. Arep piye-piye kowe mbiyen yo karyawanku, karyawane Pak Lo. Hah, nggo senjata kowe. Saiki apa sing kabul karepne omong bul ning ngarepku iki? Njaluk tulung nyapa memang kae? Jane mek tak wong buat terima Iva yo. Sakjane ngono yo kok ndak gelem. Aku ki ndak omong lek ndak gelem lho. Yo gelem tapi aku cek repot lho. Repote nyapa wong yo ning omah ra nyapa-nyapa to. Pertelo yo aku. Kene tak omongi aja sok mara tangan. Ngono-ngono kuwi duwe mbok lho. Lek sampe kowe kon tanggung jawab karo mboke piye? Walesen bol. Nyapa kene? Ora usah ingah-ingi. Wis kono ge ditulungi kabul. Nggone Bu Lurah ya, Bul. Oh iya. Heeh. Jane ora dhewe apa ndak iso iki? Aja sok ngono. Kabul ki njaluk tulung mergo golek batur isin nek dhewe. Lah sampean ki sebagai mantan bos arep piye ya kudu nulungi. Wis ta no, gek budal kono. Oh iya untungnya yo. Ora. Ora usah tekan. Lek nulungi wong sing Kelas. ben Sih. Nek goblok mbak lo. Iya. Berkat. Nah, bener kabul ki lho. Lho.
Wis kono ki budal. Tapi aku engko Ndak tapi-tapian ge budal. Karena sualan ae lho Pak lo rasa tapian. engko dikotane wit tenan. Kok kumat to? Ndang. Enggak juga tapi anu. Wah, mulai topi kurang kabeh, Mbak. Kowe topi delok niki Ren. Kaya ngene iki kok. Lah lu pantes ngono iki. Lek aku tak mulai. Murah di dhuwit nu kok. Mati uripmu karene aku, Ren. Yo, kaya singgah nyawa ke awakmu. Lah piye lek ning nggone pakai kene aku lho, Mbah. Mergo Yo tapi lek muni iki yo aja mati uripmu. Lah piye? Sing dhuwit aku. Aman sik usuk kok kene nyapa lho, Mbak. Nyapa aku apa dhewe nguramu ki. Gak mulai Ren. Masalah tenan to Ren. Tuduh aku ki lho tepat asli. Tapi gojek iso tenan. Hah? Gojek kena. Lah itu kok dhewe no. Sing kok omongne apa? Tak grujuki banyu lho engko. Kopi, Mbak. Jelasno, Cek. Ngene lho, Rin, tak jelas nih. Nyil. Jo berburuk sangka ngono to. Loh, aku ora berburuk sangka lho Yu, tapi kan ya wis mencurigakan ongkat sama ngiramu. Iya, makanya kuwi tak jelas nih. Iku ngono, Mbak Sentot wis dadi bapakku. Terus sampean diaku anake. Iya. Diaku anak apa digekne anak? Cangkemmu lho Ren, tenan iki. Aku lho didadekne anak angkate Mbak Sentot. Lah nyapa ndadekne anak angkat dadak milih-milih. Lah kan lho ya siap dadi. Mau wae ke aku yo ora ndek apa-apa. Maksudmu kuwi dadi anak angkat ngono. Ya iya to, Mbah. Wong padha anak angkate dadak milah-milih nyapa. Tidak ada sesuatu hal lain ya. Si tak jalane. Nyapo lek anak angkat kok milih sing wedok. Lho Lek ora Aku lek panggah curiga engko tak sobek cangkemmu cah urung. ora kok curiga, tapi buktine wis mata lho, Mbah. Saiki ngene lho Ren. Awake iki lho ngarep ning ngandung Mbah Sentot. Lah iya. Terus bendino. Iki lah anakku. Nah, ngono kan yo padha ae. Ora iki malah ora ada omah. Ki sregep awake yo. Iya, nek gerang lune kan aku roh karo nyil. Iki adoh kene sampean pas gereng nek omah yo roh. Kowe ora ngerti alas aku. Iki perkara biyen omahku genah apa ora kowe iki? Lah iya kan biyen to, Mbah. Wis dituku napa kok? Masa arep mau jaluk nek? Lah, Bener Ren kowe. iki piye lho carane jelajah loro iki? Mbah, aku Pak angel lho jelas. Masalahe ngene lho, Mbah. Sing mau aku anak iki sudah bisa bikin anak. Iya. Kamu panggah ngono iso tak omahku sandal kowe engko. Ora kok ngono piye to, Mbah? Faktane ngene iki harus piye neh? Kene apa enggak curiga ya iki ya? Mergo klek awake rene yo ngawaki terus di. Lah iya. Piye to, Mbah? Jane ngono. Jane kelakuan apa to Mbah kaya ngono ki? Awakmu lho sing kelakuan ra genah panggah elek pendapat karo wong tuwek. Lah relek piye pancene manggone nggone elek ya Nil ya? Heeh. Ngene iki malah mlowo bengi iki. Mlebu-mlebu aku ya salahmu dhewe ngono lho. Leh, sing salah ya kabeh iki salah, Mbah. Ayo lanjut. Masak ngono iki. Bosok pula. Aku kok piye to yo lek nang dalan anggo joto sih. Wis to, padu lho yu. Pateni ora itu jotos paten. Bat sampai kuwi engko anak buahmu eneng apa-apa, terluka apa begal-begal tak sampean tanggung jawab. Cah iki kan biyen ora duwe otak. Wis ta, aja sok ngino wong ra duwe dosa. Wis kono ki budal. Ayo so. Ora usah kasar-kasar, omong ki biasa. Mlaku ki biasa ora usah padu. Yo so. Alem. Nyapa, Bul? Atur nuwun yo. Iya. Arep Soi sapa lho, Pak? marke so. Oh, kancane iki kethek.
dene kok gelem budal. Lah, berdolo nendi? Lah kok malah sampean to yo sine kene? Oh. Bojomu tak kan ngeteni kabel mai Ipa. Oh alah yu. Walah nyapa to, Lu? Lah wong ki arep jatah nyebul lho yu malah diganggu kabel. Repot-repot kuwi mang ta, Lu. Ya maaf ya.